Yo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, cuy. Ketemu nih karena aku Adi Anarisa, selalu ingat dua hal dari saya. Oke, cuy, jadi di vlogku kali ini. Tadi ceritanya kita COD-an, ternyata lurus. Itu lurus, Mas. COD-an di sekitar Magetan, ternyata itu dekat sama rumah ibu sih. Jadi ya wis, kalian lah silaturahmi, sudah lama enggak ke sini, cuy. Ya, yes, hampir cuman sih sejak Risa. Oh, kayaknya sejak Risa. Oh, udah sih. Satu kali kayaknya sih. Jadi kali ini kita hampir sampai rumah aja ya. Hampir. Iya. Untuk ngarep-ngarep Pak Sian, Pak. Ngarep terus sih, Sian. Kupaya nek turusane plang. Oke, kali ini hampir sampai. Jadi kali ini bersama ini Mas Sugiarto. Siap kan Gus gitu aneh satu anak lain Mas. Ada juga adik-adikku juga di belakang. Mudah-mudahan orangnya ada di rumah, cuy. Kalau bahasa enek sebelah kiri enek putih-putih dulu pula enek. Nah, kalau enek sepeda lah. Nah, mlebu. Oke, guys. Mudah-mudahan dia ada di rumah, Bosku. Bos lu, gua ambus ya terakhir. Nah, ngarep gua, ngarep apa? Ini lho pak, enak tulisannya jual LPG nanti. Wah, gak gua ambus ya guys. Tapi guys, kita masuk guys. Mudah-mudahan ada rumah. Langsung melebok nah ya. Sultan lewat. Orang yang pikir carry. Salah itu renek, mobil renek kok. Oke guys, alhamdulillah kita udah sampai di sini bosku. Wes, panen jagung ya pak eh. Panen jagung guys. Oke guys. Oke. Wes. Oke guys. Alhamdulillah kita sudah sampai di sini bosku. Mudah-mudahan orangnya ada cuy. Beh pak eh panen jagung ya. Bapaknya panen jagung sih. Oh, panen jagung bos. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tiangnya medal pak? Medal. Oh alah geng. Oh alah kula nun pak geng. Tiangnya metal, metal. Ya guys, wis piye kabar guys? Dua daan rene bos. Iya, iki mah ceritane iki sekalian mampir ini to bosku. Wah, iya, bos kuwi nek wong telu wong papat bojomu lho, anakmu. Ora, aku bar kirim to iki mah sekalian mampir. Bar kirim. Lha piye? Pak. Sampun kabare? Lah napa sing teng ngajeng kula wau? Iya. Alah nggih. Oh alah nggih. Nambi panen jagung ngoten, Pak. Siap-siap, guys. Siap-siap. Aku pas kebetulan iki cocok, guys. Iya, saya ndang njupuk piring dhewe. Aku mampir arep ndang. Wis tak njupuk piring dhewe pokoke ndang. Mantep. Saentene yo. Siap-siap. Nanti, Pak, bubuk to. Oh, bubuk. Halo, Mbak Ismi. Langsung sini. Lek bubuk arek bene to. Jare kon iso guys, tak iki wijik sik guys. Gambus. Sik, berarti jane dulu. Iya. Berian bubuk lho. Monggo pinter sik, nyantai siap, siap, siap. Di depan. Siap guys. Siap, siap, siap. Rasane karo Mas Adi. Iya, Mbak. Pripun kabare? Sehat. Jadi kon madang langsung dipiye ya guys kok tutup. Tutup sih daripada kena laler, segone jadi pundut nih. Enggak, bu sih. Loh. Wis bangun toh? Sini. Bangun Brian. Sini iya ya sini. Hei, loh, sudah bisa jalan Brian ya? Halo. Ayo sini, pindah. Siap guys. Brian siap. Gambus, tamu-tamu gambus, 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 gambus,
Monggo, monggo Mas. Mas Aster, Mas Dian kok monggo. Pak artis. Karo Mas. Jindul, Bos. Medugas. Medugas ngono. Oke, Winara, mlebet-mlebet. Monggo, monggo mlebet. Ayo, Mas. Monggo, monggo. Ngetor penter iki mesti. Winara mriki mambu. Monggo, monggo Mas Riki, monggo, monggo. Piye, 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 piye. Ngersakne napa, Mas? Teh hangat, toya petak. Napa banyu kolam? Banyu akuarium. Banyu akuarium siap siap siap. Paling aku masih itu Mas. Oh Mas To. Nggih sampean? Riki, Mas Riki, Riki ujung ya. Riki ujung. Aku ora kok anu, guys. Iya. Dalam Om. Lah. Dadah. Dadah jalan nih. Dadah piye? Mumpun lari Om. Wis lari bener. Lho. Lah Mas iki sederek kula. Oh, alah Pak. Mas iki biasane komennya di YouTube Ii Varian. Oh, alah. Nggih. Dan niki wae pas kebetulan lho, Pak. Cekel lari. Kebetulan. Untung gak nganu. Piye untung piye? Untung gak sampai metu aku. Oh. Emang ketoran kan mobilnya iso renek ngono. Mobil renek. Metu. Aman wis iku lho. Omong-omong renek, ngomong renek aku wis gede. Jadi kita sandra itu. Aku sih ngerti. Kau mulai reneng aku padahal mungkin ini nggak tahu. Baca nih mas. Jodoh. Duitnya mau Korea aku. Lah kemarin cerita nih kan nang di mana? Muteran Nadi yo. Muteran. Oh cedek ini. Yo wes siap bebas ini ya. Muteran Nadi cedek lorki. Gini siapa? Anu biasa bos, kirim so, kumakai haji so, kiai haji mustaqim. Kirim berapa botol? Kirim keripik. Kirim keripik kali. Madu malu diwul. Berapa unit? Ya sekitar 6-an lah. 6 kafe. 6. Bos, niki bos keripik tempe kali bos madu mas. Nenjalan cari madu yang original mas. Dijamin original, kualitas terjamin. Eh, apa lah bos? Ngesis, ngesis. Singkirim apa? Jenengnya singkirim suwak ini apa? Suwak itu lho. Suwak, namanya suwak. Orang, coblok. Orang. Orang dia niki. Niki sih ngeliatnya kok wucok gunung sih jalan ini. Jalan ekstrim ya. Oke, alhamdulillah juragan orang. Amin. Atas orang apa? Ya, ini dia naik suwak nang omah lho. Tapi aku ingin dulu ini. Jare bojoku subek ta apa orang iki? Subek apa? Doae jare ditutu mangono ditutu. Orang. Ya bedane opo ya mbok karo aku durung. Lah piye bapake temen nggih? Wis ditandur kurang. Alhamdulillah tak goreng langsung botak. Habis digoreng. Kon lek ora kotak rasane kok mlitak kok. Kemlitak. Ga iso mbok. Iso wirak keliling daerah kene aku. Dalam, Dek. Jan mantep gas iki. Ya. Ya ndi kowe? Sesek aku tak sowira. Upload sopo? Nah, guys. Yang mau fans. Oh, iki ge yo fanmu lho, guys, iki, guys. Oke, guys, jadi alhamdulillah kita sampai di sini. Woi, Pak Telo. Woi. Pak Telo. Woi, mampir-mampir sik. Mampir sik ah. Wah, alhamdulillah ketemu dulur Pak Telo, guys. Hai. Iya, Pak. Hai. Hei, kan juk jagung sik. Piye Pak kabare Pak Telo? Sehat-sehat. Sehat nggih. Nggih. Pripun ora gereng saged mriko lho, Bos. Lah nyuwante le sampean iki mung mekar yo lho, Pak. Beh, langganane padha nyeluki kabeh ngono iki. Lancar ya, Mas. Siap-siap, Pak. Penting awake sehat. Amin. Warani nang omahe gak ketemu ya. Dolan nanti. Kenapa? Bos, bos apa emang? Bos iki bos super bos kabeh. Bos kabeh. Bos kabeh. Mbok leren-leren sik to Pak, Pak. Iki jagung karo kakangane iki. Oh, alah. Lah setengah siji panas-panasnya tangan-tangan ini, Pak. Jam loro kok mangkat malih tadi. Walah. Siap sak monggo nggih, Pak. Pun. Ngatos-ngatos hati-hati. Nggih. Oke, guys. Jadi alhamdulillah kita udah sampai di rumah, Bosku. Wes sulure suwe apik kok ngene. Tak ngomane. Iki duplikate nggo nang Mas. Iya, nggo nang kowe tapi. Iya. Tapi kita dadi wapi ya. Lah nggonmu urung-urung enek kelawan pare iki. Tergantung amal dan perbuatan. Tergantung. Piye-piye? Gamu sih. Nggon aku ora metu-metu ae, guys. Ayo, Mas. Gayamu aja. Wis, guys, aja ngono sungkan aku, guys. Aja gaya tenan ae. Ojo, guys. Napa, Mbah? Solar.
Pinten, Mbah? Iya, ada yang beli solar, guys. Siap, Mbah. Oh iya, Mas, kan asik lho, Mbah. Main kulak iki, Mbah. Dutelan solar banal, guys. Ya wis, solar, bensin, gas, racun, semua dodol. Gas racun barang. Oh, maksud iki, Bos. Racun anu. Tambah kompo-wopo ae, guys. Alah, Bos. Ya saiki titik, Bos. Iya, ditelateni ya. Iya. Ya sini charteran sepi, opo-opo sepi. Mantap, guys. Ya wis. Arek ojak nyandi aku mang, guys. Wis to, melaku. Nyandi. Melaku. Ayo nyandi, guys. Wis to, melaku. Heh. Melaku wis to. Bos, guys. Kedap ya, Bos. Tak nuruti cacang gabus nih, Bos. Brian, Brian. Eh, jangan jalan, nang. Jalan. Mas Adi. Jalan. Oh, Mas. Wis mluwai, Mbak Izan, Mbak. Ampun. Bye. Baga, kita ra, ayo, sini. Sini, Bosku. Monggo, Bos. Nah, Mas Adi, ramah Mas. Ayo, Mas. Ngirek kelas kedap, Mas. Ngewangi angkat meja, Mas. Ayo aja, ayo guys, ayo ayo. Ayo guys. Cocok regone ndok, guys. Pas aja Mas rumah adat cocok itu. Wis ta. Ngene lho. Ojo ngono wis biasa iki. Omongane god YouTuber iki sekon turatura. Turatura sawante. Eh dibenakne. Monggo. Lho. Ayo Mas. Lah ya ning sing cimong, guys. Lah monggo Mas sama iki kucingku. Benakno aku wis aku serius. Cimong ngene iki, guys. Iya, cimong. Berarti cimong ngubrak-ubrakan dulu. Pas. Rene man kan dijami pas tengah siji wayahe. Wayahe, wayahe ngono kae. Oke guys, jadi mungkin beraja ya untuk vlog kali ini, alhamdulillah kita udah sampai di rumah Ibu si Bajindo. Lanjut langsung kon madang. Oke guys, rumahnya Mas Bajindo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok brand wedus, Pak? Oke, bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.